Kowe nantang karo aku. Wah, iki sing tak golek iku. Ayo. Ayo. Kowe gelem menehke padukuanmu ora? Paduku aku ming siji, omahku ya ming siji, Karang Tumaritis. Nek kowe ora nrimakake, kowe ora nrimakake tampanan tanganku. Kok. Kesuwen. Oh. Oh. Iya. Oh. Oh. Good. Wah. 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 Good. Oh. Oh ya. Oh. Wah. Kowe Prabu sapa? Wah, edian kowe wani ngantemi karo Prabu Jayalengkara. Wani wae saiki nyo. Mangan opari iki. Atur sembah bekti marang ngersanipun Sinuwun Prabu Kresna. Sepisan suwan kula menika tinjo tilek dhateng karaharjanipun Sinuwun Darawati. Iya. Kaping kalih sowan kula sepisan ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron sambirana, ron klapa, ron klapa apurenta apa bilih wonten lepat kawula anggen kula matur marsanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Sowanmu dhewean. Nggih, panjak kula malah mulih kok. Ya ora apa-apa, jane latihan takbir. Entane seprene randang bali-bali ya ora apa-apa. Ora ya bali nggih. Sowan kula menika nedya ngaturaken duta panglawung Sinuwun. Lho. Duta kongkonan panglawung Rajapati sapa sing ora ana. Lho, mboten sida, Ding. Sowan kula menika mundi dawuh saking panjenenganipun inggih menika Kakak Petruk. Lho, Kakak Petruk kuwi sapa? Petruk Kantrong bolong, alah mung ditambahi kakak kok ora paham. Petruk Kantrong bolong nggih. Wigatine apa? Piyambakipun nimbali kalih kula, merga Petruk niku lara Sinuwun. Petruk lara. Nggih. Banjur kepiye? Petruk lara. Banjur nggih. Lho. Lara apa pun mboten ngertos. Wong bendina kon kei maman ra dipangan, kei unjukan ra diombe. Mbasan kei foto wong wedok karo Petruk dienggo. Ya wis ngrekoso ta Petruk ngoten nika watake. Iya. Fotoe nggon HP diwalik HP-ne kok. Mesti Petruk niku ngoten niku. Iya. Nah nika sing bala-balane Petruk sing ngaten-ngaten nika. Iya. Sawijining dina sareng Petruk gelem melek. Niku Petruk matur kalih kula, muni ngomong ngenten iki, Gong. Kowe sowana ning Darawati, kowe nagiya janji. Lho, janji apa, Truk? Wis kowe muni ngono. Kowe muni ngono. Banjur engko lak Sinuwun Darawati nek pancen ngerti apa sing tak maksud, berarti Sinuwun Darawati isih kelingan. Ning nek Sinuwun Darawati kok ora paham, ora tanggap karo apa sing tok karepke, berarti Sinuwun Darawati wis nglalekke janjine karo aku. Ateges Sinuwun Darawati Nalendra sing mencla-mencle gunemene ra iso digugu, blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sendhe. Ngoten niku. Niku kula minangka lidah sinambung saking Petruk, jenengan janji napa kalih Petruk? Mun mengko kula aturi. Paring dawuh kula intine kon nagihke janjine Petruk. Mbah kowe engko janjine Petruk apa? Nek sampean janjani Petruk likane semanten
arep nukokke Petruk mobil ya mobile kula jaluk arep nukokke Petruk sawah nggih sawahe kula jaluk arep ngrabekke Petruk nggih bojone kula rabi niku sinuwun kula aturi paring dawuh jagat dewa Bathara jagat pangestu Kara Bagong wonten dawuh pancen rikala semana aku tau tate janjeni karo Petruk wah kapan niku jaman lakon Pustaka Jamus Klima Sada ilang dicolong dening Dewi Mustakaweni sing iso nemokke mung Petruk tak janjeni napa niku nek sapa wae sing iso nemokke Pustaka Jamus Klima Sada nek wedok tak pek anak nanging yen lenang bakal tak rabekke karo atmajaku Petruk iso nemokke ta iso lah mula sakniki malah sisandene gandeng pun cetha jenengan janji karo Petruk nek Petruk arep sampean rabekke nggo sinten sing ajeng dirabi gandeng kula niku ngertos kula reti kok sajake sing isih legan sing isih urung dijamah dening priya niku mung putrine jenengan sing sesilih Dimas Bagus Purantawati ora Dimas Bagus wedok kok Dimas diajeng Purantawati ya niku sisandene kula suwun monggo kula lak pun matur sampeyan ajeng nukokke Petruk mobile kula jaluk nek Petruk ajeng sampeyan rabekke janjine lho iya niki malah sisandene kula nedya ndodhok korine kula nedya nginang gambir karo suruhe monggo diparingke matur nuwun ngandene dipun paringke nggih kepeksane kula wani kalih sampeyan sinuwun wah Begawan Durna iki wah lole kandhang blekuduk manjar-manjar Sumarante Allah kabeh berikan dikur Kakang wonten dawuh penemban kowe apa ora ngerti nek sowanku rene iki uga arep ngelamar karo Purantawati lho ajeng nggih napa sampean iki wis duwe bojo sampean iki ya wis duwe putra kok arep rabi meneh napa tesih dereng kapok sampean niku ora kali ngono Purantawati tak boyo ngarep tak lamar tak gone Ngastina kuwi arep tak rabekke karo Lesmana Mandrakumara wah arep dilabi Lesmana ya Katri gumulung mangrempak lho digangi tenan to ki wong edan ora weh agiruh kula wah ya sae pe anu saya apik nggih njur sampean maju mriki aku ora trima mergo kowe wis kalah dhisik karo Begawan Durna tekamu kalah dhisik nggonmu ngelamar karo Purantawati kalah dhisik anggone sowan ngersane Nak Prabu Kresna mula kowe tak omongi kowe ngalah kowe baliya ora sandadak kowe arep nagihke janjine Petruk sing rikala semana Petruk dijanjani arep dirabekke karo atmajane Anak Prabu Kresna ya kuwi sing jeneng Purantawati mergo Purantawati direke wis kelakon bakal tak rabekke semana mengke riyen penemban mengke riyen iki Petruk niki meng kepengin ngugemi karo nyuwun supaya Sinuwun Darawati menika ngugemi karo janjine Sinuwun Darawati mundak mengko ngasih Sinuwun Darawati ora kok ngugemi janjine Petruk terus Petruk mengke ndek garar ndung elek-elek Sinuwun Darawati wah Sinuwun Darawati ke ratu sing pancen ora iso ngugemi karo janjine ming jonja janji karo masyarakat ning seprene ora ana hasile apa-apa kula malah wedine mengke nak nimbulke swara sing ngaten niku tumrap Sinuwun Darawati Kakang, nun, kowe manut kena tak omong ya ora? Pripun? Purantawati iki saiki wis bakal dadi duwek Lesmana Mandrakumara. Ayo, kowe baliya, kowe rasa dadak ngayonake karo Purantawati. Ayo Bagong kowe baliya. Kowe baliya rasa dadak ngayonke karo sing jeneng Purantawati. Purantawati kowe wis bakal dirabekke karo Lesmana. Kowe baliya rasa dadak ngayonake Purantawati.
ben Petruk bukanane piye wae mergo Petruk kudu ngalah Petruk mung kawula cilik Petruk mung gede bal 17 wong elek nyala mripat ora pantes yen kon rabi karo putra ratu sik Mbak kasiji mumet retira iki sing arep tak toleh kono apa kene sing arep tak gugu kene apa kono mbok kasiji tak omong karo Durna sik cangkemmu kuwi napa sampean mang leren sik wah edan kowe karo ratu nyangkem kowe ben tuaku bangun sampean ya ora bakal kualat neng niki ngaten nuwun sewu Sinuwun Darawati apa Bagong nek sampean ngantos ngiklaske ingkang putra pun Purantawati ajeng didhawuh kalih Lesmana Mandrakumara nuwun sewu mengke mung mboten ajeng bahagia lire piye nuwun sewu jenengan pirsa nek Lesmana niku putra ratu sugih mblegedu brewu bandane seprapat jagat niku darbeke Sinuwun Prabu Duryudana mesti sing jeneng Raden Lesmana Mandrakumara ya kelepetan kesugihane Sinuwun Duryudana. Iya. Ning sampean ngerti mboten nek Lesmana nika bocahe ki apa? Alah nah. Miring. Apa ana tuman? Anak ratu kok melu parkir ning pasar Argosari. Nggo rompi prit kiwa hub terus pol kanan pol kiri apa ya tuman terus anak ratu kak gaweane nyuluh kodhok oleh kula apa ya anggeh kene weh pokoke ora karu-karuan kok babar pisan Bagong nun kowe kok malah ngece karo putuku Lesmana Mandrakumara lah ngece tenan apa ora kuwi tenan ora Lesmana kentir tenan ora Lesmana kurang genep ya pancen iya ning aja tomong kene mergo iki calon maratuwane putuku Lesmana Mandrakumara lha ming rak lagi calon selagine janur belum melengkung isih iso ditikung bos dumeh kowe wis nganggokke cincin ning tangane Lesmana karo Prantawati njur kowe sak geleme dhewe karo wong liya lho ning wong liya ya ndek kesempatan iya aduh kowe ora usah ngayonke karo Purantawati wis duwek Lesmana iki mengko Purantawati arep dilabek karo Lesmana kowe Bagong kowe bali wae Petruk ora sanage karo janjine ben Petruk ora rabi karo Purantawati ben Petruk ditoke modar wae Petruk nglalu mergo ora kelakon tresnane ben ora sah diurusi sing jenenge Petruk. Wis kowe bali wae. Ora usah ngayorke karo Purantawati. Purantawati nggone Lesmana. Kosik. Iki dumeh petang dina mayang keri dhewe wengi iki njur dintekke suarane. Rekoso nyuwarake loro pindah-pindah. Sabar, sampean sareh. Duduk sing diem, tarik nafas. Tahan. Buang. Wah, sip. Lega to? Iya lega. Ah, rak wis ora santak meneh. Niki ngaten. Niki kula nuwun sewu. Sinuwun Darawati. Piye Bagong? Napa mun enten kesetujuan antawisipun Lesmana kalih Dewi Purantawati urung? Mergo Bapa Durna rawuh mrene iki mau mung nedya arep nglamar sepisanan jeke apa aku duwe anak Purantawati ping pindhone nglamar. Aku matur karo Bapa Durna yen to arep nglamar anakku Purantawati tak kon ngendika dhewe karo anakku Purantawati tak kon tetarenan dhewe mergo tresna kuwi uruping jiwa suci ora kena dipeksa lan ora kena dijaluk. Tresna kuwi ana ning antarane loro-loro ning atunggal mantunggal dadi siji wekasan nuwuhke rasa tresna modar ora kowe modar ora andek punamuni Lesmana ki karo Purantawati wis tunangan Purantawati rong karuan gelem karo Lesmana kok ha iki nuwun sewu iki sing wis genah jope iki ana kene sing jope wis genah Petruk niku
nagih janji kalih Simandrawati nalikane Petruk arep balekke wujude pustaka Jamus Klimasada sing dicolong karo Dewi Mustaka. Wene Petruk arep dirabekke karo putrane Simandrawati. Lah iki agar kesempatan. Asline sing ra ndhewe menang apa-apa kuwi sampean. Oh, terus pucet to kowe. Muni kowe. Pucet umbele angka 11. Muni kowe Begawan Durna. Wah, edan lole. Jari iki kepiye? Ora kepiye-kepiye wis pokoke nek ora trima sisandene tak gawe. Kriwikan dadi grojokan, geguyan dadi tangisan. Ayo lenang ijen Durna Bangong. Rebut sayembara sing menang iso ngrebut Purantawati. Oh, dadi sayembarane. Wah. Halus maning jajalan. Kae mengko nek Siadi ora ngewangi perkara iki rewang kados pundi. Ngundurke Kurawa kae lho. Oh. Adik bajekno timen. Lho kok kowe muni ngono? Biasanipun adat saben menika menawi kula arep ewang-ewang karo pihak ana kula mangpenging. Lho sak gendakan iki ora. Mergo aku ngerti ki engko sapa sing bakal kelakone rabi karo anak Purantawati. Sinten kok Prabu? Wis kowe rasah ngerti. Iki tak nggo dhewe. Setyaki wonten dawuh. Budal kang padha sibuk ingsun nedha kundur ngedaton aku bakal tetarenan matur ngersane anakku wedok Purantawati. Nono nislaken dawuh kemarang nyuwun pamit madal wasilan. Kakang Udawa wonten dawuh. Cawisna kreta kencana mengko sapa sing bakal diboyong? Sapa sing bakal kelakon boyong Purantawati supayane nitih kreta kencana? Nislaken dawuh. Kowe yo gene ngono kuwi. Anu jenengun ngempet apa mbon ki dibidalke kula ora betah. Nduna wong kok neka-neka mbon to niki selak. Ya Allah. Kakang Udawa mboyong melayu ning mburi kono sik. Mbun. Aduh. Ora apa-apa ming sithik kok. Gilani. Budal kang padha sebo ingsun kundur ngedaton nek ngestaken dawuh paring nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati Dimas Setyaki kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gadining panakilan. Karo Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna kundur ngedaton jlog saking dambar kencana kuwi apit gambaran gading. Kadharaken Sang Hyang Purban jadi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil bet areng keprabun. Kawis saking Mandura tindanyo Sang Sri Narana Tramon katon saking Mandraka. Kumebiar Candra kadya Sang Hyang Surya. Anak-anakku Kurawa aja do kaget kowe tak awe ning alun-alun Ndarawati. Ora saduting celempong bakune kowe manut wae. Maksud priwe to, Mas? Enten gawean apa? Malam-malam takbir kene kok nglumpuke kuwi apa? Apa aja budaya sampean? Ya wis to, rasa kakean komen lambemu. Liyane janji nek sing do muni ngene kok ngono tapuki. Meneng ora? Iki dhe Panji. Ngerti ya dina iki Kakang Duranggane arep mboyong nglamar karo Dewi Prantawati di pepalangi karo sing jenenge Bagong. Bagong kok pepalangi sebabe? Alesane Bagong arep nagihke janjine Petruk mongko le teka ning negara Ndarawati dhisik Kakang Durna, dhisik awake dhewe timbang Bagong. Mula kang saka kuwi gandeng pepalange awake dhewe nggone bakal mboyong Purantawati ya mung Bagong mula Kurawa tata samata ing ganti sawe going diri ngundurke karo menungso sing jenenge Bagong. Alah iki bahan kestoke jawu. Cacama. Kowe meneng ora usah budalke. Ah iya, Cing. Kowe iki meneng Dur. Aku wae sing budalke. Satama wonten dawuh. Budal tengaraning para wadyabala Kurawa 100
ngebyuki marang kahanan negara Ndarawati sartane ngundurke karo Bagong. Ngono istaken dawuh paman kemarin nyuwun pamit madal pasilan. Wah, edan. Aku dadi Durna. Alhamdulillah. Udan. Lah kok dadi Begawan Durna ngawe Kurawa 100 iki do arep methuki karo Bagong. Tak enteni kene bot-bote aku ngabuhi karo kakangku Pedro. Ora masalah. Go. Bedian. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Drunanggana magawe kelarira wang ayo areng apa wis seng lho seng keplok lho ngawur kowe mengijen apa kowe wani nandingi Kurawa 100 ora masalah ijen ra apa-apa dhewe wani kok ora nggo panjak ora apa-apa mau jare arek ngelatih tak kebir urung dang tekan kene ya dhewe kok nek misalnya kepepeten jabut wayang nang Simbingan tak jabut dhewe dan cah kok glelenge nang gleleng wis syukur botake edan kowe wani nandingi Kurawa 100 sing tak wedeni apane ayo kowe mundura rasah ngayonke karo Purantawati ora apa-apa penting aku iso foto-foto malahane ya ora apa-apa kok Bagong wani karo Putra. Kowe ngapa upak-upuk suaramu? Sariawan. Ya wis. Kok nek perang rasah. Wah, oi, rasah ngono. Yo. Hemat suara. Yo, hemat cangkem. Yo. Kowe ora gelem bali kelakon ning kene marganing patimu. Ora urus. Ngono. Yo, Kurawa ndi 100 kon nandingi kridane Bagong. Edan ora berapan suaramu. Tebak dadamu kelakon ing marganing patimu tiban tangane Kartomarma. Ayo Kartomarma nek arep kewirangan musuh Bagong maju aku. Nagi rumpaan disuwuk yo ben hemat suara ya wah diantem aku jengkelang terus bareng mabur aku ditadai karo Ndur Setyaki santai bae santai kok aku sampean nulungi kula ora tegel Bagong kowe karo aku wis tak anggap kaya kowe iki kakangku dhewe. Wah. Ya matur nuwun ya
Ndara Setyaki. Iya. Terus saiki piye? Kowe mundur wae. Lho. Kula kok kon mundur? Kurawa kowe tak sing ngundurne aku. Lho sebabe? Koko Prabu Kresna dawuh karo aku kon nentremke kahanan Ndrawati. Mergo Koko Prabu Kresna ngerti nek kowe iki mung ngomong ijen. Alhamdulillah. Pun mang rika rampunge kula tak ngrampungke es teh. Malahane kula ayo tanding kono kridane Setyaki leganing atiku. Us. Jar jar. Hut. Hut. Us. Jar. Jar. Ayo ya. Jar ya. Ayo, kowe ya, ora lah kowe. Wah. Cadak sirah. Udah. Oh ya lah, upas aku. Ut. Dah. Ut yo udah. Lah kowe au. Ut. Oh. Dar. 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 Us. Malah. Mati. Usul alah. Wotala. Boyalah. Ujo alah. Utpai. Woi. Yo ha. Woi. Utai. Utya alah. Kurban jar japuk wikut tot duh ut jar wah ya hut wah bayalah mau oh Setyaki Sotomo edan kowe ya arep wani karo aku matamu wis abang wah iki mau aku nek rangene ra kendel ayo aja mung ngendel-ndelke aja mung sumbar-sumbar lakaono kuwandane Setyaki ora muni tanganmu mengempuk mati malah ngopo to kowe iki
sakit tahu. Sabar. Ana wong perang kok muni kelaran. Hut. Au, alah. Ayolah. Ah. Iki arep ora? Arep. Ya nyo. Au. Tak gede. Hei. Jangan kowe. Lho, Kowe nyapa-apa to kowe iki? ayo Durmagati. Arep ndendelke kridamu. Lho, Bagong nyanyi. Bagong ngene kono. Aku ngene iki gampangke kowe ben ora kewuan kepiye arep nyuwarake Bagong karo Durmagati. Ya nah, ya. Jualane meh padha. Padha. Ayo. Kowe nang kene alep ngendel-ndelke. Aku ki wong Durawati, kowe ki wong Naneka. Kowe arep gawe jak-jakan kane Durawati. Oh iya, Ding. Iya. Heeh ya, kudune sing olah belak ki aku. Ayo kowe. Olah apa-apa ning piye wae gane aku wis nyaguhi. Bengi iki aku kudu menang karo kowe. Pokoke aku kudu perang jandon karo kowe. Iya. Kene. Arep ngopo? Pelang antem ping 3, kowe ngantem aku ping 3. Coba sing gletak dicik. Berarti kalah. Oh iya. Ya. Ora lara. Nggo gaman. Cek enteni. Kowe kok ngelekacake aku to cetiaki. Jale ngelatihan takbil. Olah bali-bali cetiaki. Latihan takbil nek dalan. Pecah alit ndulmu. Tibana. Oh, mati wae. Meneh. Liyane. Cabal. Wah nang kene kabeh doan. Plathok bendo gundulmu. Tibana. Liyane. Wah kok lampan to ki? Cuduk keles. Ya. Keris apa iki? Wah jan kelesku iki. Lentul. Nyoh, janji iki kowe lamati. Tak cukil ndasmu. Apa? Cukil, Sukir. petel ndasmu kowe. Tibana. Modal kowe. Alah nah, liyane genti. Liyane aja ping sing cilik-cilik. Heeh, cabal kowe, cabal. Entenono kono. Siji iki janji nek nganti kowe lam gene-gene aku megulu kalau kowe celawe taun cetiaki kowe iki wong-wong apa entek kowe nyampluk Lampung asian kowe wis aku nyelah Lu kok nyerah piye? aku ndelah wis aku ora arep ngapa-ngapa meneh wis Presani wong semene akeh. Disenggu Durmagati wonge cirih. Cek akeh sik ndelok. Ayo. Tak kira udan iki cuda jebul do ngeyup. Ngeyup. Ayo. Gentenan aku sing bales ngantem karo kowe. Iya. Wedi kira aku wedi kalau kowe. Nek ming tanganmu wae aku ra piye-piye. Ayo.
Paman. Kartomarma menang apa kalah mungsuh Bagong. Sasatne onek Bagong mungsuhi. Lanjur sapa? Wah edan. Kula majeng kok tinemune Setyaki sing maju. Ha iya. Ramokal karang Setyaki iki sing sok nukokke dem-deman Bagong. Mula ya Setyaki ngewangi karo Bagong. Iki ya kok usahakana mundur. Nggih, Man. Edan. Kewirangan. Rekane arep ngleleng kok malah sing maju Setyaki. Wah. Lara kabeh awak kula. Iki ya saking dene kok kian gaya. Aduh mati kula, Man. Satama menang apa kalah? Kawon, Man. Mungsuh kula Setyaki ngandel ra. Sekana mundur. Nggih. Pijet nggih. Templeki koyok sikile sing akeh. Nggih. Wah! Kok lebay men leh muniba. Ngaku roh kowe mlaku rene timik-timik tekan kene kok ndusur. Lah cida acting wis. Lekane alep ngelabui Paman Halya Cengkuni kok malah cajake kewilangan dhewe. Sapa iki sing urung maju? Matu. Citraksi. Man. Maju rene. Sesendi kok apa, Man? Ya. Maju perang. Mamat. Majeng. Mung suwe. Ini kan. Aja nyogoki. Tak sogok lho kowe. Nyogoki kakak kancane. Ora apa-apa. Aku kula mambu pop mie, Man. Engko gek tuku njaluk. Arep maju. Maju. Kana Setyaki ditantang. Tak lungguh kene tak nyawang sepira mentalmu nek nantang Setyaki. Aku arep capeng gamli. Ayo. Apa lho iki senengane ora? Kijing piring pelok. Meng arep capenge kok iki gak garek ngene wis. Iki wis ngene wis wangun wis nyatriya. Setyaki. Apa? Kok kowe wani karo aku? Maju mriki. Wah. Kok kowe edan. Aja tak takon dosa kowe iso ngalahke Kartomarma. Sotama kowe wajar ning kowe iso ngalahke cici traksi ampuh kowe. Maju mrene. Kelakone iki margane pati mudlang tak cek ini. Pun kula sesuk mawon lek maju. Edan. Iki kok ora enek sing kena ndeleke blas. Citraksa. Ya. Gimana, Man? Ada apa? Aku lagi mandi. Ora kok kowe iki kok brengosen kok nganggo lipen barang. Ya kan aku cowok feminim, Man. Malam ini aku udah nabuh pekeng lagi. Oh, ngono. Kalau kemarin aku masih ungkris-ungkrisen, tapi alhamdulillah sekarang udah sehat, Man. Wow, ngono. Iya. Man. Piye? Itu Wiyaga. Ngapa? Wiyaga pada suka sama aku. Gayamu sapa sing seneng? Alvan. Kae kok seneng banci? Gak tahu, Man, gak tahu. Dia tiba-tiba ngechat aku, lek Ros gitu. Wis ora usah tok gagas wis baku maju perang apa ora? Enggak usah deh, Man. Eman-eman aku udah make up. Wah, wis gincunan. Mbok ya make up, gincu, ora modern. Udah ya, Man. Citraksa mau bobok di Losmen.
gayamu cit ora atur moh. Pun kula sesuk mawon man kula tak mulih dhewe. Alah karepmu ta. Kurawarane sing kena dindelke anak Prabu Baladewa mangga kula aturi. Edan Setyaki lah kok melu-melu kok Mas. Harus mani jajalan stane baru iblis lanat. Setyaki kuwi arep ngembali kadiktane Prabu Baladewa kowe ngilani dadane Mandura. Kowe iki wong liyandrayan Setyaki. Iki perkaraku karo perkarane Bagong. Lah kok kowe malah teko ngewangi karo aku? Ayo nek pancen ora gelem mundur leren kon mung ngewangi Bagong. Tak gelandang nenggala mbuh dadimu keparak. Arep ngelek ya. Tete no ni no. Gong. Non. Aku le ngewangi wis tekan semene wae. Lho kok kowe mengundurkan diri to, Gus? Nek kowe mengundurkan diri sing nabuh pekeng sapa? Apa kowe ngundurke diri arep mangkal ning pasar? Ora perkara kuwi. Sing maju dudu Kurawa. Sapa? Durna. Dudu. Sengkuni. Dudu. Sapa? Prabu Salya. Dudu. Malah Prabu Salya. Telah hilang HP merek Realme. Oh ya, bagi yang menemukan silakan hubungi Bagong. Tak peke. Malahane Iki tenan guys saudara. Sing nemu HP merek Realme engko langsung hubungi ke panitiaan. Tenan iki lho ana tulisane aku disadari tulisan saka mburi. Sing nemu wandene ora nemu ya wis. Sing nemu kudu iki masalah diintani sing duwe tenan. Sing maju sapa? Anu sinten, Ndara? sing maju Koko Prabu Baladewa ngliga Kyai Nenggala. Lho. Sampeyan wedi? Ora kok oleh perkara wedi, aku ditukani karo Koko Prabu Kresna. Sampeyan wedi? Mental kok mentale ciut ngono? Otak-otak udang kowe. Ndase kaya batako. Menengoy rasah gawe wirang aku. Men iki nang desamu kok. Sampeyan wedi nek Sinuwun Baladewa ngliga Kyai Nenggala? Wedi. Lho, sampean kan duwe pusaka. Apa? Lho, gada wesi kuning. Kuninge merga metu mburi. Ora ngawur. Gada wesi kuning jipuk atele satria peng-pengan kok kalah harut garan pancing. Mati dening aku Sinuwun Mandura. Ah, kono jipuk gada wesi kuning. Iya, Kakang. Setan alas. Kowe udu senopati plotroke kathokmu. Maju kono. Iya. Anus maning jajalana Cekertaning Bawana Setyaki arep wani karo aku. Kowe arep wani karo aku mbasan aku ngliga Kyai Nenggala kowe ngliga gadamu wesi kuning. Ayo. Barang kowe tekan kene lah kok kowe kalungan nanduk ngono ki piye karepmu? Bareng apa kowe? Koko Prabu kula nyembah punten paripaksa kula kedah wantun kalih panjenengan. Kowe arep wani tenan karo aku? Yo aku wani lho Edan. Kowe ora basa ora tata krama karo nata Mandura Prabu Baladewa. Sing dadi nyatani anane Ming Setyaki karo Baladewa. Wah, tampan ana Kyai Nenggala. Tampan urung kutu wesi kuning. Setyaki Koko Prabu sareh Koko Prabu.
Koko Prabu kula aturi sareh. Kuwi lho adimu kuwi lho. Setyaki kandhan-kandhanane ngeyel. Oh, teko ngeligo Kyai Gada Wesi Kuning. Arep tamake dadane Kang Raka Yayi. Setyaki, mboten dawuh. Kowe mau lamung tak dawuhi supayane ngundurke Kurawa. Pun kula aturke. Koko Prabu Baladewa mboten trima tumuli ngriga Kyai Nenggala. Koko Prabu, piye? Nuwun sewu panjenengan menika nggih lepat. Lho, luputku nggon endi? Luputku nggon endi? Jare kowe ngomong luputku nggon endi? Kyai Nenggala menika pamunane satru sekti. Lah mosok karo adine dhewe kok arep ngliga Kyai Nenggala. Nek ngasih Setyaki mati, waduh aja ngasih. Ora temeng aku menggo nganu Koko Prabu. Ning ngasih Setyaki mengke mboten nonton merga Kyai Nenggala merga pokale panjenengan piyambak langgih getun piyambak Koko Prabu. Waduh, iya ya. Wah, karepku kok arep tak go meden-medeni Setyaki. Malah Setyaki arep nenani karo aku. Sengenono kuwi, Setyaki iki atik ya tenanan karo Koko Prabu ngono kuwi to. Senes karep kula. Lah sapa sing ngakon? Kula diken Bagong. Lho. Bagong ngene. Nggih. Bagong. Nun. Kon rono. Sinten sing ngakon? Koko Prabu. Oh, nggih. Mengke tak nyusul mang dhisik. Ora suwe-suwe. Mboten, mengke tak nyusul. Ngetikane mengki riyin. Edan Bagong timbale ratu kok kanggo sik timbale neh. Bagong. Nun. Timbale Koko Prabu. Kenapa ta, Tru? Kon mrono aku ora weruh. Oh, nggih. Mengki riyen tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbah iki apa sing arep tanda tangane apa aku ora weruh. Bagong senjata cakra, nggih. Oh, senjata cakra ora. Nglungguhi sikilku. Nggih, sabar. Guru kelingguhan sikil kok ngasih kaya ngono ora. Matane gedhe semono ora dienggo. Mata kaya ndok ceplukan kok. Enten apa sih nuwun? Kowe mau ngakon karo Setyaki kon ngeliga Gada Wesi Kuning to. Ah, niki ngeten. Ndara Setyaki niku ngeten. Nek sing ndara Setyaki nulungi kula niku lak mung sampean sing dawuh. Iya. Aku mung dawuh karo Setyaki supayane ngundurke karo Kurawa. Nggih, terus sak banjure aku ora dawuh karo Setyaki takon ngeliga Kyai Gada Wesi Kuning nggo nandingi Kyai Nenggala kagungane Koko Prabu Baladewa. Nggih. Iki ngopo to ki cakra kok ditokke kene iki? Sabar, sare. Sing ngakon kowe to? Oh, nggih. Lah pripun? Tanggung jawab karo Koko Prabu Baladewa. Oh, nggih. Sari apa? Sorry matamu kuwi. Nggih. Pun. Wis. Sahabat, saya kalih sampeyan itu sahabat. Oh, ngawur senengane ora. Aja mok pindho meneh Bagong. Sak geleme dhewe ora. Koko Prabu, piye Kresna? Kula pikantuk atur saking anak kula pun Purantawati. Piye? Iki sing tak enteni. Kira-kira Purantawati gelem apa ora dirabi karo anak kula Semara Mandragumara. Koko Prabu, piye? Aturipun anak kula Purantawati menika piyambakipun mangertosi bilih senjata cakra oncat saking Pagedhungan Pusaka. Lho, senjata cakra oncat saka Pagedhungan Pusaka? Inggih. Anak kula pun Purantawati piyambak ingkang nyumurupi oncatipun Kyai senjata cakra. Sabanjure piyambakipun kersa utawi pun dipun wengku garwa dening sinten kemawon waton pinanganten kakung saged manggi wujuding senjata cakra Koko Prabu. Oh, edan njaluk pamit Yayi ngatos-atos. Wah, tak matur marsane Yayi Prabu Duryudana muga-muga resmana isa budidaya wujuding senjata cakra Yayi. Inggih Koko Prabu. Bagong nyuwun pamit Yayi Prabu. Lho engko sik ngawur senengane ora. Nggih, pripun sinuwun?
Aja tok pindho-pindho meneh ya pangkartimu karo Dimas Setyaki. Lho, kula ora ana masalah karo Dimas Setyaki kok. Orang lehmu ngongkon ngligo Kyai Godawesi kuning karo Yayi Setyaki. Lah nggih kula ora. Yayi Setyaki malah ngewangi alih kula. Makane kepelan duwe Mboten. lambene ora iso meneng. Nggih ngapunten. Lan aja mbok pindho-pindho kowe wani karo Koko Prabu Baladewa. Nggih, wong Koko Prabu Baladewa wau nggih wani arep kula arep ngundurke. Iki ngene ya Bagong Menadil. Nggih pripun? Kowe bali ning Karang Tumaritis. Nggih, terus Petruk konen supayane ngupadi ya kuwi senjata cakra sing oncas saka pagedunganing pusaka. Bagong yen malegak lekuk trembilung kang Srawita nami mekaten toto samangke kula nedya bidal dhateng negaring Karang Tumaritis Kin Antirta ngapa to iki? Iki ya sing neko-neko wae budal nggih Bu. Nyuwun pamit ya sinuwun. Ya ngati-ati Bang. Nyuwun pamit tenan iki. Kula nyuwun ngapunten lho wis gawe kerusakan, wis mengko men ditanggung karo penyelenggara. Nggih. Siapa kok nyuwun pamit sinuwun. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Kowe ora kenal lho Setyaki, kowe ora kenal. Mboten. Nyadung dawuh Koko Prabu Setyaki wonten dawuh. Jaganan kahanan Ndarawati. Aku tak tata-tata karo anakku Prantawati. Badhe rias dateng pundi? Lho, Teng Semin mawon nggo kebayake apik-apik. Kula terke ora sudi. Nek karo kowe engko ndak ora sida ndandani Prantawati malah kowe ora gelem jak bali. Nyuwun pangapunten. Wis to, bab kuwi urusaku. Nggih. Sing baku kowe tata-tata kabeh. Nggih, sedika pokoke dekorasi deklit tenda song sitem to sitem kula ingkang nyewa. Wis sakarepmu sing penting wiwit purwa madolan wusanane tak pesthekake ora ana alangan suwiji apa. Koko Prabu nyuwun pamit. Ngati-ati Dimas Setyaki. Terus bangun negarake. Ngapa sik menengo sik aja grobyakan. Nggih. Bapak Semar, Aduh le. kowe kok awakmu kaya ngono. Keneng apa? Kula lara merga kula tau dijanjeni kalih tiyang. Lah sapa sing janjeni karo kowe terus ora Pin Bagong anakmu kae nggih. Wah angger wis ibune turu ngono kae mongko kepengin mie. Kadang kala ya ora apa-apa lah. iya dole.
Petruk, sapa sing janjeni karo kowe ora dituruti? Sinuwun Darawati. Petruk ora kuat matur, Pak. Matur ana lho, Garing. Petruk kita dijanjeni karo Sinuwun Darawati nek dhek iso nemokke pustaka Jamus Kilimasada. Dheweke bakal dirabekke. Saiki kok urung keturutan, Petruk lara. Dadi kuwi lah. Apa wis ana sing seweneng Darawati nyatake bab janjine Sinuwun Darawati? Wis, Pak, aku mau sing seweneng Darawati. Ning malah ning kono ketemu Begawan Durna. Ning Petruk ya wis diwenehi, aku ya wis diparingi dawuh karo Sinuwun Darawati nek pancen Petruk arep rabi tenan karo Prantawati kudu saguh goleki wujude senjata cakra. Kuwi wis eneng sing kraya-raya saka Karang Kadem, saka Karang Tumaritis tekan Darawati. Direwangi nganggo sera peperangan. Adimu Bagong wis labuh karo kowe. Saiki mengkari kowe sing kudu saguh goleki senjata cakra. Mengkene awak kula pun mari. Lah nek ngenteni awakmu mari arep tekan sok kapan? Ayo. Lah gerang tuwek gedhe gerang. Kok ngadi-adi awake ora kena kaya ngono kuwi, ora kena ngepenake, ora kena ngenteni wahyu niba. Wahyu kuwi digoleki, ora ngenteni tibane Petruk. Wong ki nek larane ming ngaleman mongko janjane iki ming selak kesusu arep rabi to. Lah iya, aku ya roh kok. Apa Petruk ki kok ana lara kok mau tak tinggal ning kamar mandi kok. Ning nggon meja kono ana soda gembira. Kayak sing gawe sapa? Terus kok ana ndok ceplok karo sego bareng, sapa sing gawe ora? Nolo Gareng wonten dawuh, Pak. Iki aku kok kaya rasaku kok kaya rada ora kepenak. Lah pripun? Ayo sowane Ngamarta iki aku wis rada suwe ora sowane Ngamarta. Nggih, Pak. Klungsu nuruti krenteke ngati lakuning suku. Monggo kula dherekaken, Pak. Sithik ning nyelekit ngendikane Bapak. Gedhe gerang manjake awak ngadi-adi wah. Eneng ya tenan. Mosok aku arep oleh bojo kok aku meng kepenak-kepenak aku ora usaha ya ora apa-apa. Nyatane ngendikane Bapak pancen iso dadi pemecut motivasi tumrap Petruk. Tak klungsu golek senjata cakra mbok menawa pancen nek Petruk ki pancen mbok menawa nganggepe para dewa Petruk ki wong apik ya berarti mengko nggonku mlaku ana dewa sing methuki karo lakune Petruk kandhong bolo yat langening kalanggan aglar wandan moncar. Wah. Yana dewa ya nuntuna wong aprang. Wong aprang jas padha sasaran pangembalang kok kayewanganmu sawela grenggeng berkencang karo dayang pak wong bolong kali codhe sapa sing gawe Petruk. Waduh wonten dawuh kula lha kok panjenengan merpeki kalian kula. Aja kaget Petruk. Dewa mudeng karo pasambating kita. Dewa krungu anggon kita sambat tekan Kayangan Suralaya wekasan Adi Guru Iwang Jagat Girinata Iwang Jagat Pramesti Bathara Guru nimbali nuding lawan panjenengan nulis supayane merapeki lawan jeneng kita. Alhamdulillah nyatane wong ki nek ketrima mbuh kepiye wae lakone mesti ana wae dalane sing apik ya. Kula ngerti yen kita ki cacatine kepengin ngemutke karo Natandrawati. Wis Petruk, aku arep matur akeh selak sariawanku saya lara Petruk. Nggih.
kita ulun maringi wujuding pusaka. Wujuding pusaka aran Parisuli. Kenandur. Ora kok kenandur aja pusaka edan. Parisuli iki mengko kita bakal ngerti fungsine. Yen to kita melaku mengulon kenceng. Aja menggok yen to kita durung ketemu apa ingkang kita gayuh. Mbok nggih. Kula ora entuk mandeg, ora entuk menggok nek urung ketemu apa sing tak gayuh. Lah sing kula gayuh napa? Lah ya wis kita dhewe sing mangerteni. Kula niki mung minangka lantaran sak biatu lawan jeneng kita. Oh nggih, monggo kula aturi maringaken wujuding Parisuli menika. Pukulun ya, tampakno ndak Pedro? Kok suwi dadak goleki Pedro sorry ya. Dikabur aja nggih. Pun kula nyuwun pamit. Sekono. Melaku ngulon sing aja ngasi menggok yen ta durung ketemu apa kita jangka. Nggih, nyuwun pamit Pulun. Ngati-ati Pedro. Ana lambe dadak diusir-usir. Salahe aja nggo nesoni wong. Sulaya lambene. Kakang Semar kuli. Anu kula. Kula wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun. Nuwun sewu kula klungsu mlaku teng Ngamarta kok kula niku kangen kalih Ngamarta. Enten apa, Gus? Kakang Semar wonten dawuh. Kepeneran rawuhe Kakang Nayantaka ning Praja Ngamarta. Lha pripun? Merga dina iki Pandhawa ya negara Ngamarta kahanane kaya dene Koncatan Yoni. Ya Semar kanane Pandhawa mesakake merga pancen Pandhawa kaya dene Koncatan Yoni ora duwe daya kekuatan apa-apa meneh. Iya Kakang Semar, kabeh iki disababake merga pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada uncat saka pagedungan pusaka. Mula kang saka kuwi praptane Kakang Semar iki kepasang yudha katujuh ing Inu. Praptane Kakang Semar ning negara Ngamarta bakal ndak suwuni tulung Kakang. Dereng ngantos mantara dangu nggen sami mbal wacara kasar geger njaba katrenju. Praptane pun sang kilurana lo garing dumajeng tanpa larapan ngatur ketiwasan mangsanipun Sakurta Prabu Puntadewa. Nala garing ana apa mlajar atur ketiwasan sinuwun. Bilih dinten menika negari Ngamarta badhe dipun bedah Nalendra kembar Gagah Piteksa saking tlatah sabrang sedaya dipun namuk punggung ludus keles tanpa sisa sinuwun. Werkudara iki kepiye kahanane? Wah, aku dhewe ra weruh. Mbok iki mongko aku iso ngundurke saka wagang nadai kadigdayan Nalendra Pura. Nggo medal njaba sareng-sareng. Gak berani ya. Ora wani piye to, Le? Aku metu njaba bareng-bareng. Lewani ya ning jero. Ora belawanan ucapmu Ndara Werkudara Ndara Janaka nggo medal den. Ya Semar, iya Kakang Nayantaka.
enjing langit kelap-kelap katon ler kencang alis risang mawe gandrung jagat jagat apa? Mbuh Dik jagat Dewa Bathara Yayi Jaya Sudirga apa Kakang Jalenggara wah edan saknene kawula Ngamarata sing tak goleki kok ora nek sing wujudane sarwa dawa maksude piye lho apa kowe iki ora rumaja karo karepanku ora engko sik to piye to Kang ora nek menungsa sing wujude sarwa dawa tangane dawa sikile dawa irunge dawa karo dawa apane walah neh sing digoleki rak ya ming kuwi lak ya ming kuwi kusik iki ana wong iki ana wong gagah ayo cepethuki Yayi ayo Kakang Jalenggara Nem jiro kuwi apa wah edan sapa kowe Raden Werkudara kowe Nalendra Pulung Gedah Kencana Sariawan aku tenan iki perkitik ajiker larane aja mah kowe sapa Prabu Jayalenggara kowe sing bedah Ngamartaya ayo nih endi menungsa sing wujudane sarwa dawa sing dawa ming cangkemmu nggon Sariawan digecek Jarge ayo hamu pripun nyokok sampeyan nglingguhi kula kok wah edan pripun ratune ampuh kaya ngapa to coba ampuhe kaya ngapa ampuh
la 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 la. Loh. Petrojen malegak lek. Api. Aku arep methuki ratu kok sing jedul kowe Petro. Lah pripun? Aku krungu sumbare ratu kok endi wong sing wujude sarwa dawa. Omahe Karang Tumaritis kok gecekane ndase. Sinten sing ngomong ngoten niku? Kae ratu kembar loro kae. Wah, jan setan alas. Tak melu-melu. Wes. Kowe nantang karo aku. Wah, iki sing tak goleki. Ayo. Kowe gelem menehke padukuanmu ora? Paduku aku mung siji, omahku ya mung siji, Karang Tumaritis. Nek kowe ora nrimakake, kowe ora nrimakake tampanan tanganku. Ah! Oh ya. Oh. Ya. Oh ya. Hoi. Hut. Ha. Hoi. Asemedang isih urung. Wedan. Sajake aku nggunakake pusakaku. Urung ngasih pitepangan kae mau ratu sapa? Mati tenan kowe. Kesuwen. Kowe Prabu sapa? Wah, edian kowe wani ngantemi karo Prabu Jayalengkara. Wani wae saiki nyo. Mangan opari iki. Ayo amuk. Pecap kacarita nalika semanten. Pejah nglasah Sang Prabu Jayalengkara mewah Sang Prabu Jayadirga. Kocap kacarita nalika semanten ical kuwandaning Sang Prabu Jayalengkara mewah Prabu Jayadirga. Ananggih wujuding pustaka jamus miyang jimat kalimasa miwah senjata cakra. Wah, iki Alhamdulillah. Iki sing tak goleki. Bapak Semar, weh rene ketemu sing tak goleki. Ketemu beto. Ampun ketemu. Kelakon rabi aku Pak. Kuwi cekelen selak dianu wong liya nggih. Aturne Sinuwun Ndarawati wis.
kanugrahan besar tumrap Petruk Kandrong Bolong. Iki Mang Cepeng mangaturke Sunan Puntadewa. Iya Petruk. Senjata cakrane tak aturne marang Koko Prabu Kresna. Sapa ora? Sampeyan mung ngarep imbuh bojo meneh to? Ora Petruk, aku mung kepengin ngaturke. Mun niku maturke marang Sunan Puntadewa. Iya Kakang Semar, aku njaluk pamit Kakang Semar.